Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga DC. Selamat pagi ya guys, selamat beraktivitas masing-masing. Pak Suki melok kocek guys, karo ngusung nonggone anak lanangku sampai tekan omah. DC memang mulai tegalane Mbah Pomo. Dikoniti sing nek menawa nek sing kliwatan ngono kuwi guys, sing Pak Su ditugasno rene kocek karo usung-usung sampai tekan omah kok guys. Ambek Mas Agus nggo kole. Ya ngono ya guys, engko dilanjut konten-konten selanjutnya ya iki guys jagung. Iki jam 5:30 wis sampai tanda. Aku ya sak lagi teko kene sak ngarepmu. Guys mulai kocek guys iki. Wis tekan kene. Datar-datar. Platrak le. Platrak. Lah aku goleki sing Oh, anyar. kowe budal sik. Oh, aku lagi teko kene. Tak kira iki malah do budal isu aku. Oh, alah. Ning kene Pak Heri kono Wah. wetan. Tekok wong untunge nek wong. Wah. Yalah Ya rek nyampluki jagonge iki. Tenan genah potlekane. Tekan kene guys iki. Suasana sik ngembun iki. Tapi nek bendungane gak ketok guys kok kene soal iki sing bagian rodok mencil. Sekitar wong piro 10 ya guys iki. yo ra melok bis stadion atake. Apa? Stadion gak melok lek wong anu omah. Anu bedas. Bedas manyo kene rene. Melok. Iya teman tambahi uang nek cara gak merah. Ndowo barang ketok yo ra enak. Apa? Ndowo. Guys, iki nglangsir jagung guys. Lane Mas Arif, Mas Lalimantan iki lokasine ning Tandak. Iki mulai do panen. Iki karo Mas Agus iki. Awisane gedang suloh. Nunggu wong langsir jagung guys kali gede-gede. Ini semilir ning gubuk.
kalebu guys, sing ketok ijo. Nang bawane wong-wong guys iki. Panas ini. Lokasi bendungan guys ya. Tak kene. Lepake adoh guys. Jauh. Emang mas aku balik pindu guys. Sudah 2 kali tapi ini nunggu sing ngusung. Masak guys, disih masak sayur asem. Iki nggone anak lanang iki nyelep jagung guys, mengkane abene mruwasak kaya ngene. Iki mau ya kacang, koro, cipir, terus entik. Tak campur-campur guys, entik kok Mbah Dok kuwi. Tak kelo asem iki karek nyemplungno godhong telone. Godhong telo. Nyayur bening-beningan guys. Soale cul ning mulai ning Perembaunan iki kok jarang mam sayur. Mang timbangane jane iki yo enek guys, wong kocek iki yo enek tapi adoh-adoh disih gak melok. Nglereni awak. Kesel. Sing marai mlaku wae iki lho, dadine nek cara numpak motor ngono yo rada gak patek kesel nggih. Mari yo mlaku wae. Wis mateng guys. Arek nyambel karo goreng balur. Goreng iwak asin. Sayure. Ya ora nek godhong dondong terpaksa tak paringi asem. Ora njaluk godhong dondong guys, disih lali. Wis rek nyambel. Ya Allah, rasane plong guys ning kuping, selepane wis leren, paling do leren sarapan. Ide iki masak sik. Engko nek bar masak ya gek-gek nganguk-nganguk ning omah kulon guys. Ngiwangi resik-resik. Tak iwangi nyapu-nyapu apa-apa. Iki sayure dhewe wis mateng. Terus sambele, iwak asine, nyala. Gak lawo-lawan guys, beto yo ngene iki wis lawuh iki wis. Kerupuk yo ora duwe, yo gak goreng tempe, iki mang pokoke simpel. Sayur karo sambel ngono ae. Simpel guys. Lah temandang tuku nek telo yo disih mah. Telo lah mikirku yo engko kan matenge rondok jam 8, jam setengah 8 lah mikirku kan. Engko ben kena dienggo emplok-emplokan sik kan wareg ngene guys. Telo rambat. Maksudnya telo goreng. Serapopo. Mangan ngene lah yo nduk gak nek lawohe nggih. Lawohe sambel mbek balur, Dik. Nyang sarapan sik ah. Dik Dinda. Ije apa? Manune klambi-klambi kayak dintasi. Terus engko ape ngering baju jek. Disih lanjut isa-isa. Kenapa, Din?
Ya cek putih-putih ngono kuwi. Kuwi mbok uceki dhewe kok sing ning klambi sekolah kok. Ora mbok elokno ning mesin cuci. Wah, guys, nimbang urung bar udan. Sing larang iki apa? Perkasa. Iya. Dengan anu kali. Gak perkasa, Bang. Sing 125 apa piro, Bang? Kemana cak ini, Bang? Anu, kocane genuh. Mbah, kotelane nayu ngono. Lek har ndek suki anu mondi ambek anu kuwi lek ratemi kocane endi ngono. Esuk malo, aku juga roh lek. Maksudnya tunjukan ngono iki, Mbah. Wong akeh buka iki. Lah yo trimo sakmono ae, cero sakmono yo wis bar. Lah yo. Wong sing gone Mas Arif ndek ngintuk 85 trimo wong 10 kok, Mbah. Sing wong dingi wong mari ya ado karo ngono kono sedina kan kudu bar ngono dipanong 10 jambu ki mesti ulere aku Mbak alah ya udah nglinting-nglinting iki motor mau lek waduh bare tak tumpaki aja lek ayu rek ngono ki piye to lha piye Mas lho lah gak njelukno anakku ngono ki lha gak nyelukno anakku kok. Celuk lek mau ki. Dalan reset. Walah lek MB iki ning omah, tak kira ning Kalimantan duwe anak-anak ya lek sampean jere. Lanang apa wedok? Wah lanang. Sing dhisik wedok ya. Sing mburi iki lanang, Mbah. Lah wis bar sepasar rek karo Mbah Bu. Karo. Pasar papan greseki jajan, guys. Jajane opo iki, Ngene dhewe ndek iki limane ke pujol piro? Heh? 5 Klenyem. 57 iya kuwi nur tak aku. Iya, aku. 57 pujol anu 57 pujol. Cek mbutuhno tenaga apa ora ki Mbak Nur? Piye nek trimo jahit aku iso wae. Gratis aku aja nomor. Gratis kira. Ya iya. Bakul apa jagung ya mbelak jahit. Jadi ngirim apa? Walah entuk pirang ton ae engko. Alah. Mungkin tok dua ya no. Sawang Sinawang. Sawang Sinawang. Lah iya, kuwi nur ngono ae dhewe kurang pinu lah. Lah iya. Aku nyawang nur ki pinu. Dia mung Sawang Sinawang kok. Penah sing nyawang. Sing ning kono wis juga mulai ha. Sing ning gubuk ki Mas jagung. Ndok tengah. Cara nek cara Wangi sapa njae. Oh, ya, sing kaya makmu banget. Ora gonku kae kok ya. Ya. anu Mbah Pah. Awak dhisik ora iki. Mbah Pah iso ngiwangi nek jahit-jahit ya. Gonku sing dhisik kae sing jahit cedek tok. Emang mobil sapa ya Mas parkir ngono? Mobil keluarga Nawi. Bus tebu. Bos tebu.
Ya, Piye? sapa Mas Cek nek keluarga gawe bos tebu. Picer nah ora? Hah? Maksudnya ora? tamune dhewe. Emang ngono. Jam piro? Iki yo geger geger banyu iki. Wah, iki sing anake sing deloki Mas Arif kuwi. Walah, cuman ceritane iki enek tamu. Nggih, nggih. Lah kok dolan kok yo ngepasi bareng-bareng enek penggian kok ngene ya ora iso jagungi. Ket kae jene pengen dolan. Ya biasanya lebaran rene. Ndek lebaran gak rene ya. Iya. Awet aja aku wirawiri. Nah, janggele sebelah kene iki janggele piye iki dianggo kok kana. Ayo. Piye jagung iki demekane? Bos, mantap tenan. Nah yo, gua nang Mbak 48 lho. Ampun, Pak. Bos. Iki anu ya, terima sing kuwi apa ngene Pak Emu karo sing nggon Jepang mau. Nggih, nggih, Mbak. Nggih. Jadi itu ada. Ono wis anu. Iki jagung ki 48 kare sok senar legi. Wis mang anggek sak kol to, sik ngalor. Senar legi kare. Iya. Cahe do. Cek sak ngene kae. Ning truk. Nek sakti cilik-cilik rada becah barang. Wis ngangsir sak olehe ya. Ayo. Oh iki ning jero omah kok sing ning kono mang lho, sing penting ki kono kuwi sik. Anu ditutup nah lah enak. Oke guys, nduk pirang puluh ton iki engko. Lah nduk pirang puluh ton ae Mas iki. So, walah ngingeti sake kok. Bisa karungan paling kaya rata-rata mesti nek bisa untuk hidup kabeh. Iki. Bobote mantep kok, Mbah. Ayo kok mir-mir iki lho anu tanggane iki kok. Lah pas dinciki mesti nek ngliwang. Oke. Muat guys, kedua kalinya iki. Kudas nak dongakno yo kudas. Ya juga saya pikir saya aku nek dimes wis rada aman karo ngene iki. Kita iki tandene ngetan. Miring. Iya, heeh. Aku rek mir-mir lek sampean serandalan iki. Lah iya, wedi aku. Sing nyawang malah wedi. Lah serandale ngono ku tang nyerimpet ngono terus tiba. Mek ora serandalan nek iso hati-hati. Nah, nek ngono mancat sikile dhewe. Mir-miri wong. Lunyu soal iki. Licin ya, guys. Mobil ngene iki cara diweki andang malah ewoh ya, Lek. Ewoh ya. Nggo muatan malah ewoh ya. Nek diweki andang kan deng akeh ngono mikirku. Walalah, lha iki wis. Walalah iki Lah kau diceblok ngono lho, Mbah. Iso karungan ora iso ceblok.
Ya iya wong anu kok abot tok ya, Lek. Ya sedeng akeh tapi angin bongkar. Heeh. Iki wis lendenan. Kowe lho pedaya ku wedi nek guling kono. Ya saetane Mbak Nur kuwi ya berarti. Engko cara nek udan kan aman kono kuwi wis. Sampeyan ngaleh kok kene, Mbak. Iya, miring. Ring. 69. Saya kuwi muat iki. Tak jalan kas. Jalan gas le. Iki. Wes dimuat iki lho. Dan bongkar. Pol tongkat. Ya, 68. 68. Iya, 68. Tukol lah. Jalan. Wis tak saponi kabeh, guys. Iki ganggangan iki ora petang sesuk ki nutupno jene. Soale wis kuwengen. Wis wengi tenagane ya wis kesel, guys. Tenagane wis capek iki ditutupno sesuk. Sing penting wis tak saponi sik. Sapono sak mrono-mrono. Wis pokoke dudan ayo guys, gluduk iki jan. Glar glur. Wis iki ben diangkuti urusane wong lanang-lanang, guys. Gak kuat dhisik. Sing penting tak saponi. Larangane iki untuk setengah sak lho, guys. Ben di gua mbah pomo ning kali sesuk. Iya muat jagung.